Wasabru utawi sabar iku amaru luweh pahit asatu tegese luweh banget apane muron pahite minas sumi tinimbang racun. Sabar iku luweh pahit tinimbang racun tinimbang kumas. Wong kuwi iso ngomong sabar le sabar. Sabar Pak De. Sabar le parine ra panen sabar. Anjen ora nglakoni kok. Nek nglakoni gitu kan mulai sabar. Nggih. Nggih napa mboten? Wong iso ngomong mergo ora melok nglakoni. Nek sing nglakoni ya kon ngomong. Nggih. Sabar le, sabar Kang. Bojone mati ya sabar. Lho ora melok nglakoni yo. Lah sing nglakoni ya sedepol gitu. Wayane sing ngejetirane sing ngijeti lho sedepol. Engko nek ngomong sabar gampang karek ngomong sabar gampang. Mulane sabar itu termasuk ilmu terapan sing ora angger wong iso nglakoni. Ilmu sabar itu ilmu terapan ora angger wong iso nglakoni. Tapi kok enek wong iso nglakoni sabar iku ganjarane ora diperhitungno blas karo Gusti Allah. Ganjarane itu min haitsu la yahtasib. Ganjaran itu Gusti Allah ngekei balasan luar biasa. Mulane kadang-kadang sampean pas wayahe panen usune kancane panen sampean gagal ora panen dhewe. Sampean tampa bunga alhamdulillah. Berarti Gusti Allah ku sayang karo aku. Yakin mesti diijoli karo Gusti Allah lewat dalan liyane. Ngoten niku mesti terjadi. Alhamdulillah lewat dalan liyane mbah kok kondi-kondi iso. Wong Gusti Allah ora kewan dalan ngoten lho. Gusti Allah iku iso metukno kowe karo wong sing dikersakno Gusti Allah akhire kowe iso urip makmur. Ngoten saged to nggih. Lah niku Gusti Allah. Wakila lan didhawuhake annami matu utahe adu-adu iku amaru luweh pahit minasumi tinimbang racun. Nang dawuh nang kapan sing luwih pahit timbang racun iku adu. Soale apa? Wong nek kapan didu diadol omongan kono omongan kene didu iku luwih pahit, uripe susah. Ruya riwayat kabana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula dawuh sapa Kanjeng Nabi layat kulo orang mlebu al jannah ing swarga sapa kota tukang adu-adu. Rawahul Bukhari. Wa Abu Dawud wa bifatil qaf wa tasdidid ta qattadun. Aina mamud tukang adu-adu kama fi riwayatin. Wa riwayat kabana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula dawuh sapa Kanjeng Nabi laisa minni ora ana iku minni saya golongan ingsun sapa duha sadin wong kang duweni drengki wala nami maten lan ora wong kang tukang adu wala kahanaten lan ora wong kang coba dukun wala ana lan ora ana ta ingsun iku minhu saking golongane man adu hasadin. Dawe Kanjeng Nabi maneh wong nek kapan tukang adu-adu ora bakal iso mlebu swarga. Dawe Kanjeng Nabi laisa minni duhasadin wala nami maten wala kahanaten wala ana minhu. Wong sing drengki senengane iri drengki gitu. Atine ringeh-ringeh kaya ri bandil. Tukang adu-adu lan tukang sobo dukun iku ora diakoni umate Kanjeng Nabi. Mulane hati-hati nggih. Sifat drengki, sifat iri drengki terus sifat pengen adu-adu wong terus apa? Gampang-gampang malah nang dukun sing ora genah ngoten niku aja sampai dilakoni. Mergo napa ora diakoni karo Kanjeng Nabi, ora karo umate Kanjeng Nabi. Pun wonten manten 5 menit malih buka